sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datang kamu so manjen menung gubet sanggar sangarup nenugan toko capun aliko semanten kilo rapi truk kantong bolong semua lalu labaku yang melajar-melajar saking negari ngamarto kalian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratina om wisanggeni maya Wisnu Pratina Melayu gong, kok Melayu? Kita iki mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe Melayu iki atiku gelo. Truk? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik. Licik piye? Deweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming ditukung kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Mun nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok mek dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ayo kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa iki mbilani pakarti sing elek, pakarti sing ngolo. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake, ora usah wedi wong tuane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa iki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeblak. Waton jeblak, waton jeblak ora. Mungsu Ndara Gatotkaca, mungsu Ndara Antarja, mungsu Ndara Antasena kuwi mukae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ora duwe pilihan. Ming iso mbombong ning rae wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora mung tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bekti ku ora wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ora wani aku sing nandangi. Gong, jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki, wis. Wis nggo gunane apa urip ana ngalam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Sane gunane aku urip. Mung dioyak-oyak bang plecit. Lah terus tak tandangane ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Heeh, terus. Mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe, wanenono. Aku ora wani iki. Aku nek mburimu jawilen tak sikate, Tru. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki.
Serius aku? Serius tenan, tenan. Kowe wani karo Ndoro Gargaca, Ndoro Torjo, Ndoro Antasena? Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong iki nek nekat apa-apa boleh buat. Ah iya. Wis kana, omong ana. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak to. Ngempake mantra sakti. Nek pancen do arep nyekel adek diwaneni truk, kae mbelani wong salah. Yo, tenguk mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso deleke sing apik-apik, ora iso deleke sing apik-apik, paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak Pandhawa truk. Yo, manut, Gong. Ayuto kerana bawatnya bentar kebabangnya munggui ngaloko Doronto Seno truk aku sing tekan gini. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Oh, biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk? Nun. Kok tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngerincung sikilmu leboke paku jaran mulo kowe manuto dina iki truk gong ayo gong se wetengku loro ya truk aduh lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat wetenge loro ya nyok wah iki wetenge iki mules tenan dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik truk mangan apa to ya aku iki jaran. Kok mak pendelus loro banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, wis jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, pengin ngadili perkara niki. Niku aja ming nampa pelampuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelampuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengene kula wis lapor Ndara Baladewa wis lapor sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae, lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelaporan ing Sirun Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wong sing kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Sirun Mae. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkara ini kula tak omong. Ndara Baladewa ndherekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada dinggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun pura kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta embane urip teng pura kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Sarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk mergo aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong oke-oke ngandake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu titi sing Wisnu kok negare taman pegeblung. Terus ngandake meneh Kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong.
Terus yang tantangan karo Sri Mandura niku dudu Petro ning Bagong. Mergo bapak diece karo Sri Mandura. Ling ece bapakmu piye? Ngenten iki. Petro kowe Baliyo, Bagong kowe Baliyo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngira karo gitoke. Sri Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba sakniki kula tatakon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tau nek Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ora iso ndodok, ora iso linggo, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesthi aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak kula iku ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa. Ning wani karo watake. Niki sakniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi? Sing salah sing sapa? Pun. Nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang lebokke pakunjuran ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petro lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantut ngono. Ilang lelarane. Ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomploke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo Negara Kamarta. Lah mula sok nene satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngonten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean urun apa-apake kula. Nek kula wis mang jotosi, mang ajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso lekke lara kula? Yo ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso bener ke endi sing bener ngluput ke endi sing ngluput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning kiku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Iye, Gong. Sik aku kok migrain ya. Kok rumah sakwa ngeri ono bahaya kok migrain disin petengi lorong matanya bijil matamu ono dunanya matanya bijil ora migrain tenan truk iki sing teko arep doro garu kocok ini rasa loro dihadapi wong loro dugang raimu ya ora nesu ngono kan juk marah-marah doro garu kocok oh. Doro garu kocok tekan ini tak jaluk kaya jawani karo doro daramu garu kocok kakak garu kocok. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Upama Arjuna Garukaca senengane model sirah. Upama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Weh, iki iso nggo medeni cah cilik. Kok ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean temu ndi? Aku tak ambles bumi. Kose. Sampeyan ngewangi war jlomprongke. Lah kula ora iso mlebu wile nyeluk sampeyan pripun? Bagong kon njejuk lemah ping telu, mengko aku njedul. Oh nggih. Tenan iku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Aku nek dingonokke ora metu ya, Truk. Ha iya. Tiwas ning ngono mempeng ora metu. Ha iya. Yang bayar ha iya ngerekoso mengko bentengan kene Gong ha pokoke engko tak gawene cara kanca gila karo aku wis ki teknikmu lho ya ora usah kuwatir.
Gatotkaca dan Gatotkaca tinon mapak Karkosuto teka Piro Kresno Parto Manohar Ongok Parto Manohar Sakti Niro Ngujaran Wang-Wang Semunggar Cito Ongok Gong Nero Karkosok Gong Lho kok madhep rene iki apa? Ndelok sindane ngulet-ulet sego e. Kaya kepingin. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kuwi rasa kepingin to, nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ayo. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana nggih, kula pundi? Kok ketinggalipun Pak Suryanipun radi kados mboten sekeca. Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Oh, nggih. Petruk. Nun, cetha yen to kowe wis ngaku. Mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene. Kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Eh ngatasé kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi adining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe. Kowe mapanu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu, ya dene kowe bongo, kowe ora manut. Aja kelakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol dasmu, Petruk. Ing. Kagiat risang kapirang urinangkul kinembet kembet. Dosang reknaning bawono Matur nuwun, Den. Matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku. Petruk wis marem. Petruk marem krungu tembunge Ndara Karkaca, Petruk, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Niki wong tuwa lho, Den. Ini disungkemi anak bojo, pendak Idul Fitri disungkemi, dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun rong tahun, ning mengabad-abad. Kula karo Mbah sampean wis momong. Karo Mbah buyut sampean kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampean. Mbah-mbah sampean niku durung tahu nek Petruk ndasmu durung tahu. Lagi niki Aki-aki sampeyan ora ngerti kula ya ten. Nanti kula kelara-lara ten. Kula niku wis dadi abdi sampeyan sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Pamre kula sampeyan niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petruk tekan iki mangun nek Kanjeng Mang Pothol sirahe nggo Mang Pothol nggo. Pun mang pocol kula ikhlas. Nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani. Raos kula kelara-lara, Den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau nekke Petruk elek. Lha kok saniki sampeyan kula nekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mangpateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangen lampun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula mang pateni mboten napa-napa nek sampean tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampean Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Petruk kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa terus? Sing mateni putu sampean. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca, anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten iki minggu omongane padene Mandura.
ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatot Kaca? Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. So. Ye, gileleng to, Gong. Aku lagi mikir, aku ini lagi gagas, Petro kok nangis sih lho. Kan ra ono rumuse Petro kok nangis, wong anakmu mati yo nanggap dangdut kok. Jengkulmu melocot yo ora. Petro kok sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu Brambang tak remet ning tangan lelet ke moto. Luwe ndrojos terus terus karo mewek-mewek. Asem iki. Dara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet saya pucet saya pucet ngambah Dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor siji Ragil tengah terus engko sing maju barep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena Gatotkaca. Ah saya tak takon karo kowe kowe nyambut gawe apa? Aku kok sing giling wae, giling-giling dengkulmu melotot. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe? Aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe mung tak bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Hmm. Rene sira. Ngopo e? Wedi e aku. Ndara Antarja iki ampuh. Ampuh. Ndara Antarja iki mbahne rajane ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndara Antarja kalah karo kowe, Ndara Antarja ngandhake mbahne. Mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tengok-tengok parani ula. Kowe adus parani ula. Kowe aku ya nggawa ula e. Ini ra min cendhek, ini ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Tru. Rasa ngomong sing werna-werna to, Gong. Ayo wedi ora kowe. Monggo ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi yo entek. Kae sego yo entek ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis tro. Jengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Gong. Nggih. Kok nek Ndara Antarja takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Kok nek goleki dicegati, gak perlu ditantang jak gelut. Oh, ngono. Kowe mau ora gelut tak. Ini ra wani. Wis piye caramu iso ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dinggo. Ya. Oke, ra masalah. Antarja rene takoni are ngopo kowe, Antarja? Goleki Petro, Petro ora ana. Kowe ndelikke. Ndelikke dengkulmu kowe mati tenan aku. Ah, mamah kowe ra ana. Ben lembut ora luweh, perkara ah, mamah apa kowe. Eh, kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Kebawa keperanggul mungging ayuto, kebawa bawatnya bentar, bawatnya bentar. Oh, kebabangnya mungging aloko. Oh, urapang lingiki Bagong. Enggak. Ndara Antarja? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petro. Terus? Aku goleki Petro. Madosi Petro? Iya. Sik, mangteng riki sik. Terus? Hmm, sing goleki kowe. Wah, jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja aja nduduhi aku. Mrono?
Gua ngonang-ngonangi. Oh iya. Aku mau nipi. Petruk ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petruk ora ono. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ono. Kula teng mriku nyetel radio. Radio-radio. Petruk ora ono. Sebabnya apa ngulai Petruk? Petruk ada tak buntu. Loh, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwo Manduro. Petruk wani karo Siwo Bolotiwo. Petruk kudu cemplungke Pakunjaran. Nek Petruk ora gelem cemplungke Pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Omong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balai ana Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk iki menungso e, Jo. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang antar ngono, heeh. Terus papat terus do loro. Jengkulmu mloncot. Ah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kuwi ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilahi tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari e. Pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkae batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarjo. Sing tak wedeni abamu, Jo. Kowe mung bayi e, kowe mung sak uyuhku. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa itu, Truk? Kleru, hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak? Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh, ganti to? Ora ganti. Jen kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata kleru. Saiki wis ganti menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng kowe nek mungsu karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti ro anake. Nek wis dhewe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sanggon-gon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe dhewe kekuatan, kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarjo. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarjo. Iki aji jenenge aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tak wadeg telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya ya tibakno ora wedi aku. Kulo. Ora wedi kowe? Ora. Waduh, ciloko ini. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning, tata make dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi, tibakno. Wah, ciloko ini. Sing terakhir ini. Nek tanganku iki ijo, berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Kira tamake nang kowe, ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik, enteni. Truk, angil ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane, ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling.
Iki dadi satria sing tamtama. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalahke tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene ta andane. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, utawa nek Ndaratraja kon mateni. Ana. Engko nek patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribik bojoku ta kowe? Ora ya, ora apa. Ngerti wae aku. Wah, sing ngalen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petruk. Lelakon niki mboten ajeng kula tekake ming semanten. Nek sampean wani mateni kula, wani mateni Petruk. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Nek nesu karo Pandhawa, sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Badrana. Piye, Gong? Mundur pisan. Mergane tak wedeni nek Semar nesu. Ayo ngono kuwi carane, ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo? Megar kepek-pek muni abang kuning ijo. Lha kae medeni ning kono ora wedi asem. Iki nek nganti wernane abang kuning ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Mena tak tambahi putih? Ayo. Tuh bingung sih numpak kendaraan. Numpak kendaraan jengkulmu melocot ora. Sopo kayak Gong joget-joget enti? Kayak apa? Ulo. Pintas seni ana udu. Udu kae. Sing joget-joget tekan kene kae lho Gong. Wah, pragoto kae. Nek kira-kira tekan kene dipolo wong loro to. Iya. Anggro sesumbar lindu bumi, lindu bumi kunjing kumalu dukun tergetuk. Oh, lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Petro, wong edan, Petro wong kentir, Petro wong kunclok, wah, lata-lata mandi kalau sinun Prabu Manduro, wis leh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan wae, Ndara Pragutaya, tindak meriki, nyekel kowe, naik kula mboten purun, laruda paribeksa. Imbane cacing kepidak menungso ngulet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampean ajeng nantang karo Petruk, ayo. Tak ladeni, siap Gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuatir pola wong loro. Wah, lakon cencang jenggot keroncal-keroncal mang mriki Ndara Pragutaya. Thank you.
ya ini. Ayo, hei, ah, ha, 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 ha. Aduh, hati aku. Ah, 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 yo, ah, yo, yo, aduh, muntah aku tu, sambat, oh, ah, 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 ya, yo, oh, ah, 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 putiar ni. Boten iso mati oh hei iya ah ah gong oke motor aja ayah ah trau ra tekane tangane cupet to lah. Boten napa-napa mutar e ah oh ah oh ah iya ah iya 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 aduh hati aku ah oh ah iya oh ah hati ah iya Bolo Dewa Narpati Dwinares Swara Kresna Kalangkung tresnanira marang Diabanon oh tresnanira marang Diabanon Cinawi wah panus maning jajalanat sukertane bawana iblis lanat eh betro ngosase balisaning sokon goro manduro ngundur kemarang pura putra putra pendawa betro kandong belora kena dikandani kandani becek betro bangong orang bali malang kakak dempun wah krete nenggolong boti bangga pasi aleman wis tuwa barang rambutnya dipang pang dengkulmu mlocot ora barang sing mau ki ucul tudinge kok ya ucul lho heeh kok mlayu apa ya Ndara Baladewa ngamuk kok ngamuk piye Petro Kantho bolong ora minggat sing ngarepane nata manjur Prabu Baladewa karo Bagong gretel nenggala jeblok ketemu muni ngono terus nggawa nenggala mak slonong. Wah, murup sak obor. Monggo pusaka kae tamake Gunung Jugruk segoro asat.
nemeng petruk mesti mudar. Mati kok. Terus gue percaya matimu saka Nenggolo. Ah percaya mestine to. Berarti gue luweh nganggep ampuh Nenggolo mbangane sing gawe urip. Sedo. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh Nenggolo, kowe wedi nek Nenggolo tumpama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuhe Nenggolo ngumpuli karo ampuhe sing gawe urip. Uripmu saka Nenggolo, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing karya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir, pati uripe manungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe manungsa gumantung saka sing gawe urip. Ngono. Nek dipestekke kowe mati mergo Nenggolo, ya wis ora masalah. Berarti lelakone uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka Nenggolo. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bati to. Nek bati-batine sapa sing ditum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, ngono to. Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun, dijaluk ya ora sah wedi. Ngono. Dume ana corona terus ndase dikleboni tas kresek. Wedi ngopo? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi iki wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono. Iso lho, kowe iso menang karo senjata Nenggolo. Iso kowe menang karo senjata Nenggolo. Nek Nenggolo iki ampuh, ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, Nenggolo kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya ming kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning mergo diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek nah, bar go mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggolo. Nenggolo ora ampuh tumama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe? Kena Nenggolo ora apa-apa, wah kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi ya. Wis kene. Tak tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip, Bu. Apa? Dompet. Dompet kuwi kena bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina kon nyelameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Dong to kowe paham. Terus anakku sing mbarep kae arep mlebu perguruan tinggi. Tulung ya gong ngopenono nek ora ana ragat dolno Tegal ngarep omah kae. Iya. Ben anakku sekolah sing pinter. Heeh. Terus sing nomor loro iki arep mlebu ning SMP. Kuwi sesuk dolno Pekarangan wetan omah kae. Oh iya. Sing telu, sing nomor telu iki arep mlebu TK. Heeh. Kuwi dolno sawah nggonmu. Lho. Kok nggonku? Aku iki lie iar ngopo nek ora ngragati karo ponane. Oh iya. Ya wis tak dolke sithik wae wong ragate kaki sethithik. Iya. Sing baku ngragati. Heeh. Goleke pusaka, Gong. Heeh. Goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngopo e? Padake es krim lho, Tru. Aku kaya es krim ora. Tandangan isun mantul ayo. Amo selamat datang yang bodoh aja akan mati ya pelu antong pelawat. Ayo. Thank you.
swaing jajalan sekretaning bawana iblis larate iki lho. Kowe ngembari marang panguasane Nata Mandra ora boleh dewa. Iki Kiai Nenggala Pamunaing Satru Sekti. Hah iki Kiai Ndlunting Kesuma. Wah salah ora dalan-dalan. Ya ngono kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apa? Lakon tinjung akhir nyawamu kowe. Sireng soto Kurawa kambah ongke surukati te ongok merut layut sagung proratu sang soto mo ongok yayi sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka tadah wadono ngantos kula mboten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Satemah Koko Prabu Mandura ngliga Kyai Nenggala Petruk kenging pusaka kendhang kapracondhang kontal kaprapel. Koko Prabu estunipun sanget angeman. Jernyatanipun Petruk menika pono kawaning Amarta ugi pono kawaning Darawati menapa dene Mandura. Nanging kenging menapa teka paduka Kanjeng Koko Prabu Mentala dhateng Petruk kanthong bala sewu-sewu kalepatanipun ngrawuh tadhawadana yai. Awit Petruk sasaipun ngiwi-iwi dhateng kamurkanipun ngrawuh ing Mandura. Wekasan kula mboten saged ngampah kamurkan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kuntal kaprapel. Menawi ngantos kadenangan dening Kakang Semar tan murung mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mulengkeng sangking menikah Koko Prabu kula suwun kanthi sanget. Kersa paduka Kanjeng Koko Prabu angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi Yai Prabu kepareng maringaken pustaka Jamus Lima Sada dhateng ing Raka ing Darawati. Tumunten mangke menawi negari Darawati sampun ketingal padhang, kula ingkang sagah ambudi sarana. Angulari wonten pundi dunungipun Petruk kanthong bolong. Koko Prabu menapa menika saestu yayi menapa kula nate duruh kaliyan Yayi Prabu Ngamarta
menawi kula mekaten Koko Prabu pusaka kula aturi nampi nanging menawi nampi negari Ndrawati sampun ketingal padhang kula suwun ngunduraken pusaka sinambi angul kaya wonten pundi dunungipun Petruk kantong bolong nok-nok ngestaken dawuh. Nah itulah mekaten tumuntun kaparing no dodo kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndrawati. Gusik. Lah kok dadi pun kakang tok tinggal iki piye? Monggo ing sekawit budaling ayu Kresna tindake tak dherekake. Bareng saiki wis entuk gawe kok malah ninggal pun kakang. Kok Prabu? Nggih. Mboten ateges kula menika nilar namung kedahipun Ndrawati padhang rumiyin kok Prabu sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta. Kinarya tanggelan anggen kula sampun janji ngupaya dhateng Petruk. Oh ngono. Inggih. Yo, yen panjenengan kaya mengkono pun kakang manut. Mangke menawi kula sampun munduraken pusaka daya-daya Koko Prabu kula petuk undur wonten negari Mandura. Yo, wis aku manut Kresna. Yayi. Monggo kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamu yang jimat kelima sada. Sinayeng mangdulung mintonaken mintonaken dhewe kramanira kang kumitraning asta oh gembrang-gembrang yen ngandika teko paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Wah, Kresna kakangku aja mbeda. Koko Prabu kados pundi lelampahanipun teko paduka rawuh malih wonten negari Ngamarta. Gusik, Kresna. Kresna, wonten dawuh. Lah kok dadi urung anti gantaran wektu. Paribasane nembe telung kedheping paningal. Kok si Adi sowan maneh ana ing negari Ngamarta iki piye? Monggo nyatane kowe mau ora kepengin mundi pustaka jamus lima sada. Lah kok dadi bareng lagi wae mungkur kok sowan meniki apa ana sing keri? Koko Prabu, nggih. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta dinten menika. Gusik, kowe aja beda karo pun Kakang. Kowe aja beda karo pun Kakang. Nalika semana si Adi rawuh ana negari Ndrawati utawa negara Mandura. Jaluk lan pun Kakang menika dadi saksi tamu aturing si Adi ing kunjuk Yai Prabu Darmakusuma. Bareng tekan kene si Adi nyuwun ngambil pustaka jamus liwa sada. Nganti aku gegeran karo Petruk nggong kepengin ngayonake pustaka jamus liwa sada. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang apa condang terus sira yayi nggawa pusaka kundur marang negara Ndrawati iki kok rawuh meneh piye? Ih, mangke gampil setyaki wonten dawuh. Ora nyono jebul suwaning pun kakang ning Praja Ngamarta iki ngibarate kaya dene ana srengenge kembar. Paripun paduka Kanjeng Koko Prabu. Si Adi durung dungkap. Nggih, dereng mangertos. Ya wis. Si Adi kepenakno nggonmu lenggah. Aku tak miji lawan kadangku Yayi Arjuna. Bareng paduka kados pundi Koko Prabu Janaka wonten dawuh.
yang liyane si Adi pun ngakang ora percaya, nang yang si Adi pun ngakang percaya lan kumandel. Tegesipun kados pundi? Mula to sawangan pun ngakang. Janaka karo Kresna kuwi mbane kaya dene geni lawan urupe, kaya dene kembang lan sarine. Kaya dene godhong suruh lumah lan kurepe yen dinuluse jerupane gini-gini tunggal rasane Arjuna wonten paring adaw. Mara sawangan pun kakang. Kanthi permana jati netra batin aja neta lair. Sing nggawa pustaka jalu pusada kuwi pun kakang apa dudu Janaka pun kakang percaya karo Syadi? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Boten nyono babar pisan bilih negari ngamarta kedatangan Telik Mangindra Jolok. Duratmoko ingkang sampun beto pustaka jamus miyang jimat lima sada Koko Prabu. Yayi, wonten dawuh. Sanes aturipun ingkang Raka Indrawati nanging aturipun Rayi Paduka Panengah. Werkudara krungu to. Dudu caping pun ngakang nanging ature ngadimu Permadi ya Janaka ingkang ngandhakake sing gawa pustaka jamus lima sada kuwi dudu pun kakang. Kok Prabu Pandura mireng. Ayo krungu ning kose. Krungu ning kok iso dadi kaya ngono kuwi nggih. Monggo blegere cetha Yayi Kresna. Wujude ya Yayi Prabu Ndarawati. Lah kok Janaka iso kandha kaya mengkono? Arjuna mboten nate goroh. Nyatanipun piyambakipun tumuli nyuwun. Tumuli ambruk wonten pepangkonipun ingkang Raka Indrawati utawi ingkang Rayi. Lho lak sing gawa sapa? Kula piyambak mboten ngertos. Werkudara, aku dhewe ya ora ngerti lho Yayi, lungane pustaka jaman Sisma Sada digawa Kresna nanging dudupun kakang. Perkara kudu kowe sing gawa ora apa-apa. Ning Werkudara kuwi nggone wong apa anane? Apa sing tak weruhi kuwi kudu kasunyatan. Blegere sing gawa Kresna kakangku bali ya saka kowe, ora bali aku ora sudi ngaku kadangku ora kowe. Aku Werkudara kae nggone wong apa anane? Werkudara nek omong mesti tak anggap bener. Mula Werkudara ngandhakake sing gawa pustaka jamus lima sada kuwi wujute Kresna. Gandeng kowe selak, kowe kumbi, aku mbuh ra weruh perkarane. Wose kowe iso mbalekke pusaka, tak anggap adikku. Ora iso mbalekke pusaka, aku ra sudi ngaku adi karo kowe. Wonten paring adab. Ora ngerti dodhok seling perkara. Lah kok dadi kaya ngene lakon ning ndak sandhang. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Yayi, ora apa-apa. Pancen iki dadi lakon ning Nata Ndarawati. Lan kowe tak kandhani ya sesuk meneh sing ati-ati. Tegesipun kados pundi? Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong waloka. Aja nganggep Kakang Semar kuwi wong lumrah. Nanging Kakang Semar kae nganti disebut pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap tegese Kakang Semar kae wong waskita, Kakang Semar kae wong pinter. Inggih. Sejatine Kakang Semar kuwi ngerti yen to ngamarta ana menungsa ingkang bakal nyuwun ngampil pustaka jamus lima sada ingkang memba pun Kakang. Tumuli utusan Petruk karo Bagong supaya aja nganti pusaka kuwi tiba ning menungsa ingkang kurang tanggung jawab ingkang memba pun Kakang. Nanging Pandhawa kurang tanggap. Wekasan malah ngluputake lawan Petruk kantong bolong nganti Koko Prabu Pandura ngendhangi Petruk, "Bareng Paduka Kanjeng Koko Prabu, ayo melu pun Kakang." "Wonten pundi?" "Sowan Kakang Semar Badranaya."
lalakon iki dipasake marang Kakang Nayantaka. Monggo Prabu kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning Amarta ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Koten Prayitna Semuriris Semuriris Eko Balik Kakang Semar. Aku ingin merakta ning Karang Kadempel aja dadekake kageting penggaling Kakang Nayantaka. Miturut critane Bagong kabeh pun diaturke teng kula. Pustaka Jamus kelima sada ical. Merga diasta sinuwun Darawati Petruk anak kula. Sulaya kalih sinuwun Prabu Mandura wekasan Petruk. Kenging pusakaning Nata Mandura kendang kaprajundhak kuntal kaprapal.
mongko kabeh niku estunipun kula mung kepengin ngemutake nek pusaka niku mboten kenging pisah kalian para Pandhawa. Ning wangune napa sing kula sasmitakake kandara-ndara kula Pandhawa lumantar Petruk. Pandhawa mboten dungkap. Ngantos dados sarana murcaning pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Kakang Semar, aku nyuwun marang Kakang Nayantaka, apa ing tak tindakake? Lha nggih nemokke pusaka kalih nemokke anak kula Petruk. Gandeng pusaka sing asta wujude nata Ndarawati arepa sampeyan selak ora nggawa pusaka ning sampeyan sing kula tuduh. Ngilangke pusaka Jamus kelima sada, mula baline ya saka sampeyan. Baline pusaka nggih saking Sinuwun Ndarawati. Syukur bagi sampeyan iso ngangen-angen kabar. Teng pundi dununge anak kula Petruk? Nek isih urip mang beto wangsul teng Karang Kadempel. Nek pun mati, kula ruktine kuwandane Petruk sak tataning panembahing para kawan anak kula Petruk Ndara. Semare koten prayatna. Samureres eka balik ong titiani gendoyani terusunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sakti yoto Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono aku nyuwun pamit tak golek menyang di pustaka Jamus Lima Sasa sartane anakmu Petruk. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Sartiti yang hati-hati nggih den kula kanteni anak kula nala garing kali Bagong muga-muga enggal pinanggih Ndara. Semare koten prayetno semureres. Sinuwun Kresna wis jengkar, rasaku kok ora kepenak. Ya, coba. Tak awat-awatane saka kadohan tindaking Sinuwun Ndarawati mau. Oh.
merana sumebang wangaruna atine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer ong kene donga engkong lir busing bini panto om om pepetoking ayam wono merak manguwuking agakan om om pupuk menemban cumeng klungen kadidene ngentosi sumling pawo gabus ku mambanging sira kresna anggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka bapa menemban wonten ing negari ngawu-awu langit ing putra pun dewaning rat cumadung dawuh anakku ngger anakku wong gagah dewaning rat netepi kelawan apa ing musnate tak kandhakake marang sira kulub atmajaku bocah bagus gomun duwe pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembadan menapa to sababipun bapa penemban dewa kahono paring dawuh ing mekaten marata gage sawangen pusaka ingkang gak gawa iki aran pustaka jamus miyang jimat klima sada iki pusaka pengapesaning pandhawa nganti ndak rewangi membono tandrawati bejo ora kadenangan dening para pandhawa wekasan pusaka iso tak lembut iso tak rebut mulyen to kowe bakal dadi ratu ning negara Ngamarta yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari mesti bakal kelakon dadi nalindra ning negara Ngamarta ngger dewaning rat cumangka kanggo sesumbar lindu bumi gunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur katup lumembah penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati adalah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ing mekaten badhe kasembadan panjangka kula bapa dinapa ingkang pus mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta ngeraman kelan para Pandhawa bondo marang para Pandhawa benjang ngantosi menapa sak menika ngantosi menapa dina menika ugi monggo kula kanthi bapa penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula bondo para Pandhawa iya to yen pancen kaya mengkono ayo tak dherekake ngger pate wonten dawuh ketap napa wadyabala segelar sepapan aja ning ingkang jejer nderek tindak ingsun ngrabasa negara ing Ngamarta pati ngestaken dawuh sinuwun Oh Oh
itu ngawur-awur urahan tengarani tengarani ngacurit gong makur gong so tetek kaya putulo. Waduh waduh kaget aku tak kira yang wong wadon barang tak wis padake jebul iki priya bagusnya uleng-ulengan melakune lelayangane diiling-iling dhewe Raden kowe sapa ana Nalindra mudun saka Palwa ngirit wadya bolos gelar papan kowe sapa ngaku Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Rat Prabu Dewaning Rat iya kowe sapa Raden Janaka Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Raden Harjuna kepasang Yogyakarta tujuh ingin Raden gandeng aku mudun saka Palwa durung ketemu pawongan monggo aku bingung dalan ngendi kang jumujung wonten negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal mapan ana negara Ngamarta Raden sumurupa nggonku kepengin dadi ratu nang negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene nganti bapa Penemban Dewa Kaono bapa guruku iso nglembut pustaka Jamus Limasada mula praptaku nang negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa aku bakal dadi ratu nang negara Ngamarta Raden Janaka. Ridho mangawur-wurahan ngaraning jurit kong makur kong so tetek kaya butuhula. Lah kok dadi panyawangmu lawan aku? Tumuli beda, ana apa Raden? Lek nomor ipatmu gatekno gobokmu. Yen kowe durung tau ngerti karo aku panengahing Pandhawa satru ing Madukara Raden Janaka. Walah dalah sing idanemoni macan keparet. Babarke pisan ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bonto maraja Banen Janaka legane adikku. Dirgantara Penemban nyatanipun kula sampun pinanggih piranganing Pandhawa lho sapa nggih naminipun Raden Janaka nadyan sampun kecalan pustaka Jamus Limasada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu minggira Janaka tak tandangane nggih
Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa Kahana, wong tuwane dewaning ret. Kowe sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada ora mbok balik ke tak pecah sirahmu, tak pecah sirahmu disiparat kowe. Ayo, amuk. Arjuna kula wonten paring adhawu. Lah kok dadi tiba saka Dirgantara, Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kaliyan tiyang ingkang nyidra pusaka. Lho. Nyidra pusaka pustaka Jamus Klima Sada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahana. Lah kok Syadi ora mbudidaya njaluk sampun perang aben ajeng kaliyan Dewa Kahana nanging kula kawon Koko Prabu, kowe kalah. Inggih Koko Prabu, weh lah cara kaya ngapa menungsane? Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Arjuna kula wonten paring hadap kendhita yat mimang kadhanga dewa kowe ora menang karo Dewa Kahana. Sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diweni no banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-ombro kepareng paduka. Ayo golek jago karo pon kakang. Monggo kula nyerekaken Koko Prabu. Suli kondo yang ajeng kilora petruk kantong boleng kengkengeng pusakaning Prabu Baladewa kendang kapracun dan kunta kaprapa dalah wonten sak tengah yang wono kilora petruk. Dikae urip aku karo sing gawe urip kena nenggala ora kok aku iki mati ning kok sok kontal kaprapal kendang kapracundang. Lah ane kok tiba ning alas ngene iki yo areng ngopo aku mung ora ngerti kiblat ora ngerti lor kidul wetan kulon. Lho apa iki? Lah. Nah kok ning alas kok weteng banget. Oglangan kaya ngene. Lah iki lek ku arep njaluk tulung sapa nek kahanane kaya ngene iki jan. Kuto Pandhawa Tata Kadewisraya Indriyaksa Sara Maruta ing malah diparani gendruwo kaya ngene. Modyar aku. Petruk. Pripun? Kok sampean ngerti kula? Ya, aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Apa kowe pangling karo aku, Petro? Apa kowe wis lali karo aku? Mboten perkara lali, mboten perkara pangling, wong ragi ketemu iki kok muni lali muni pangling. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Sadurunge kowe dijaluk karo Semar. Galingan apa ora, Petro?
Wah, lah dalah. Eman-eman temen gue wis gula wentah karo kowe. Jebul tinemune kowe saiki ora eling karo aku. Mangkir yen to. Sampeyan sapa? Kowe tau urip ana ing bangsaning jim karo aku. Alah, bapak to sampeyan, Pak. Bapak to. Iya. Begawan Solontoro. Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Yo, pancen bener. Kok iso tekan kene? Yo, aku ngerti kerepotamu. Saniki sampean ngasto teng pundi? Lho. Ngasto piye? Nyambut gawene. Aku dadi dewa, Petro. Walah. Wah, malah blereng aku jan. Seko peteng terus neng Padang. Mataku dadi ciut banget ngene. Yo. Nggih. Kersane kowe nandang kerepotan, mula tumuli aku medhun mapake kowe. Nggih. Petro, wonten dawuh, kowe tak tulungi. Carane jero ngalas kayono sendang jenenge sendang malih warna. Kowe nyemplungo sendang aja wujud Petro kaya ngene. Terus wis to manut aku. Nggih, manut mawon, Pak. Lek wong kurang gizi ya ya. Kados sing kaya ngenten iki ya. Ajeng dipripun kemele wong nyate kepengin dadi bagus malah rupane teng plethot kaya ngene. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Kowe nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Ya. Wis aja lunga-lunga saka kene. Yen ana nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Ngetoaken dawuh. Srana kuwi kowe bisa nemu pepadang lan ketemu karo bapakmu Semar meneh. Oh nggih, ngetoaken dawuh. Bapak ajeng tindak pundi? Aku tak bali neng kayangan. Nggih, mbok ninggali sithik-sithik. Ora ana dewa ora nyekel duit. ATM nggih purun. Ora ono aneh-aneh wae. Kresna kang tulusa mring sang resi Jahnawi Suta nuwun sewu menika wonten Alendra ingkang rawuh wonten mriki panjenengan sinten Prabu Kresna lulun Arjuna ngonten maring dawuh ketoke wonge ora sepiro ning kok didaya digayanipun iso mbatang asmaku panjenengan menika Nalindra kundang menawi kalian kula dereng antara-antara niku wong kundang karaku ya sengara ngerti aku meng wong kere nek kowe pancen pinter abdiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa ora masalah kowe iso mbedhek jenengku ayo saya takoni takono takon apa aku duwe utang ora? Kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh bener. Karo kowe gaweane njukuki ndok ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh. Aku sapa? Kowe Bagong jenenge. Kowe wingi bar njukuk mentroke tanggamu. Malah kebedhek kabeh, Gong. Malah cilaka awake dhewe. Kowe sapa, Pemban? Kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang? Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak konten kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya.
Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku. Menawi jengan dika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngramik. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Yen kowe iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi panjenengan badhe maringi napa? Kowe tak wenehi pekarangan omah gelem apa ora? Estu napa? Tenan. Pekaranganipun sinten omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko peken gelem apa ora? Sak bojo. Asemi. Kita iki genti males karo lenggahku njeng badhe nglebat pustaka Jamus Klimasada. Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus. Kowe membo Ratu Ndarawati apa mbok anggap aku ora iso ngrebut sarana alus kowe tak apusi genti kowe Dewa Kahana. Dewaning rat inggih penembat. Kok wonten riki penembat? Kula menika bingung. Panjenengan menika wis iso ngrebut pusakaning Pandhawa. Pendak-pendak kula perang kalah dadak mlayu wadul sampean. Sampean maju nggawa pusaka. Kula perang malih, kalah malih, mundur wadul sampean. Sampean maju nggawa pusaka. Sakmenika ngantri mawon. Nek pusaka kula beto mawon pripun? Nyanya, kampanana nggih ora usah kuwatir. Kowe Pandhawa. Kowe tukang ngapusi ning kalah pinter karo aku. Ya. Dekno muni iso ngapusi pusaka, kowe tak apusi genti ora krasa. Kowe ya iki Cakrawangsa jagone Pandhawa. Ora dalang gugu karepe dhek. Betul, lah kok cepet banget. Lah niku nek nyambut gawe cekak-cekek tok iya ya, matur nuwun. Nak tampani ya Cakrawangsa. Nggih. Piye sida njaluk bebungah ora? Pekarangane Petruk, omahe Petruk apik, tur bojone ya rada lumayan, piye? Namane aneh-aneh ya mangane. Ngajari sampeyan iki nek ora usah aneh-aneh kowe. Kae penditane pateni sisan nyuwun pangestu sinuwun. Kowe wong edan kowe. Kowe ngrebut pusaka ora sarana, mungake jodho ora sarana perwira. Apa mbok anggap kowe iki perwira? Kowe ngrebut pusaka saka para Pandhawa ya dadak nganggo sesinglon Prabu Kresna. Mati dening aku ayo tak ladeni pecah jancamu paran. Ah, mati ayo sambata kowe. Akon iso ngakhirat nyawamu. Bentuknya kaya Vespa.
kok kepruk watu sirahmu mudar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok dadek-dadekke. Nek liyane Semar ora ngerti, nek Semar bapakmu kuwi weruh. Salin ora we? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petro kowe ijek urip cah bagus. Anjong-anjong. Kowe dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Sapa? Gandarwa Raja Bali. Terus didandani kon malik kaya demang mau terus aku dikon njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso bali. Wis. Lah kok kowe tiba mungsuhe abot, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaono. Minggira tandangane, Wan. Kowe to Dewa Kahono? Iya, iki sapa? Pangling. Pangling ya. Nganggo sandangan 10. Rangkepmu aku ora bakal pangling. Uleng-uleng kowe. Mati aku. Mati aku tobat. Makan Semar, Kakang Semar kula tobat. Tenan to. Durga inggih kula. Ngopo kowe? Madosaken Tedha Wadya Bala kula jim setan priprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu? Wong Sukerta kuwi pirang-pirang. Nanging dipun gayuh anak-anak kula para Pandhawa. Kowe gayuh para Pandhawa janji Semar iki urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulai. Wadya Balamu mulih. Dijaki mulih kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Ngamarta jaki mulih kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing budhek dijawil. Janji ganggu gawe. Kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Mundur, Ger, mundur. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewa Sreni anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk, Ger, sing tunggu wis ngamuk. Sinten? Kakang Semar. Mundak kewirangan Bali Wadya Bala ditekuk penjalin, Bali kabeh aja ning kengkeri yo, Ger. Kanggo sesumbar lindu bumi kuncing kumaludha gunur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wadya Bala ku ora ana ingkang jijir ratu gustiku kewirangan. Pandhawa njaluk getih setetes daging setampel. Thank you.
Jaramaya ya. Njaluk daging setampel getih setetes nyo tak wenehi tungkakku. Waduh. Jagat tumungu-mungu paning sapucaing bukir marbak bangsa merat keneng soroting surya megolan gunung gunung wangunan pura kencana pun paripurna. Kados ingkang sami dipun wangun dening para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing papan mriki, mugi-mugi pura kencana menika migunani tumraping para kawula, migunani tumraping para masyarakat sakiwa tengenipun mriki. Ya Semar. Purnaning cariyos dalu menika menawi lepat kula diagung pangaksami. Sohan nyuwun pengestunipun mugi-mugi kula saged dumugi sudung kula kanthi wilujeng mangke. Ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang rat suwuh brasta tekaping ulah dharmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara. Thank you.
tumono keblating toto susilo. Sak panjuri tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atma janing sun ingkang bakale nglintir ke Prabu ning sun. Tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika. Lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi. Kudu tansah ngedohi marang piyala. Piyala mau anak Ratu Mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejemberi Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiru sombo. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira. Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu aku tak takon. Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupe anak ratu, dupe pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu. Uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Sombo saru dinulu ing akeh yen putra Ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya, Ratu Satyaningrat, Ratu Jagat Titising Bathara Wisnu nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose, Kresna kose. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Nggih. Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Samba menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Samba piye? Samba wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati. Piye? Samba wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati. Ngantos wantun ngewat laku bedang. Mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bhoma Nara Kasura. Ateges Samba menika sampun damel kucem Anyi Prati rah letuh dhateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngrayeng Ndarawati. Gose, monggo dhisik Yai. Yen rembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur, ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning Samba lan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Mun sewu, inggih nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bhoma Nara Kasura ing Traju Trisna. Menika tekesipun Samba nerak pepacuh benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Yo. Nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone Brayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Mongko kabar sing tak tampa, setijo lan hak Nyonowati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo Setijo. Mongko wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna. Kuwi yen dibacut-bacutke, tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayi Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru, kleru cacakane. Ya merga Bhoma kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu do nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut. Ora iso rukun selawase urip nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngangka loro, kethek ngembang langsep Resi Subali, Pendhita Sunya Pringga. Kesipatan Aji Pancasunya, rabi oleh Bathari Utara Kasih, anake Bathara Indra. Leo Mahoma ya ora akur. Sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka telu, Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka papat iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi. Nuwun sewu. Nanging wontenipun kahanan bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kahanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung repetipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to.
Inggih kasinggihan mengga sing cetha. Ora jelas ora. Pihak ketelu. Inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu. Yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gose Kresna, aku tak takon. Banyu iki mrene endi? Inggih. Mangandhap Koko Prabu. Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setyabhoma, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora. Dadi wis sak lumrah yen to sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Inggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan Hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Inggih, Koko Prabu. Padha wae to merapaku. Lan meneh Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur, sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrap pun Kakang saiki gumantung sombo kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sombo, lonten maring adawa. Apa jeneng sira wis tresna kelawan mbakyumu Hak Nyonowati? Mergo yen nganti iki mengko upamane pun wa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan ora ana paedahe aku mung ndombani wong sing seneng dolanan katresnan. Iye, kula nuwun pamunten wa. Kabedhela dodho kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Oh Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Rama Prabu mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka paduka pun Samba keparenga kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati Rama Prabu. Kagyatrisang kapirango Renanggul kinembet kambet ong dosang reknaning bawana yosi tukang walang ati yosi tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing om om Samba kutung ing nalar landhep dengkul ki ya sira iku kudune sira tanggap marang kahanan iki mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedung gedah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati. Nanging sira malah saya nekat dadian sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake. Pun Rama ya ora bakal ndombani marang lekasmu mergo yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk Samba. Yai, wonten dawuh kok Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang gonipun Kakang melu mudhari perkara iki. Lananane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mesthine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah bapa prada? Koko Prabu. Wonten tembung anak polah bapa prada, nanging ngaten menika rak inggih kedah ningali polahing anak langkung rumiyin. Yen polahing anak menika tumuju dhateng kautaman, wajib dipun ndombani. Nanging yen polahipun anak menika nalisir saking nggih bener, nerak pacak nerajang wewaler, tiang sepuh kok malah ndombani ngrajangi menika kirang bejanipun tiang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun. Dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged ndombani marang Samba. Lan ora maringi ngampil pusakamu senjata cakra. Nun nggih, kula nuwun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal ndombani Samba sapa? Kula nuwun mapunten. Wong salwangsul tinimbahanipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sakmangke kula negaken dhateng Samba pisah kalian Hak Nyonowati lan boten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna.
paripaksa kula nyuwun pangapunten. Kula mboten saged dombani Samba. Ya, yen kowe ora gelem dombani, sing dombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula. Dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo, yen Koko Prabu badhe mbelani Samba. Tegesipun Koko Prabu malah namung badhe mimbui geni. Ngimbui geni menika saya badhe murup. Mboten ngudi dateng katentreman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Monggo Koko Prabu. Nanging sepisan malih nadan paribasanipun Samba menika ngantos nangis. Lohipun medarahipun kula mboten badhe maring ngambil senjata cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu. Boto mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwu dahat tanpa karya senggang rene mekan Gusti gelung rene sak sekarnya nyun mampun menapa Kanjeng Rama to mule malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun Samba mboten kelaran kasembadan badhe amboyong senjata cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Manduruk semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelajeng aprasetya mlayu mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu gosik sarek. Aja kesusu. Wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko ndamel ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ala. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna kuwi paring paribasan kaya dene nyangga bumi. Inggih. Sedyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumana musik wonten ing netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ing sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing paguyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Pancen wong tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake senjata cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi hak Nyonowati saka wujuding gedhong gedhah. Samba. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani, yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos senjata cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa, nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembawati. Sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mula yen kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nang isa karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Prabu B. Sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur, Lin. Matur marang kadangmu ing Mandura.
Angger Sombo dipun dumbani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken Angger Sombo menika lepat badhe tresna kaliyan Nun Sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulina wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombahne aku kulina. Mula aku tau omong karo kowe, aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uripe jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumonoro Kasura iki aku ora seneng. Mula kuwi tak kandhani, inggih. Nggo kowe tok, inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngri kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinu, mboten. Ya senajan kuwi majane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak Angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe dredah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa serik karo Ratu Traju Trisno. Lah iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadahi raos kados mekaten. Menawi panjenengan boten remen kaliyan Angger Setijo menika dipun emutaken sarana tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh iya. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen ing Kusumba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribek-bribek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati. Jaganan adeking negara Ndarawati. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mbah apa perkarane? Mbah apa sebabe? Aja nyawang Samba ning jejegno adekku caraning Praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut sih, kudu melu-melu kowe mati. Oh iya, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani Samba, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang, aja nganti gelo atine Samba. Yen to nganti gelo atine Samba terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah Ratu Ndarawati. Lho nggih, metu Jawa saiki. Sawi, kula diraken lho Prabu. Yo. Thank you.
kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto pangling kaya anakku Sombo yen ibu wis padake lah kok kaya larut cahyamu bindi tingalmu kawis to yen to andam marsasi ana wigati apa kula matmajaku bocah Bagus Sombo ibu kepareng matur nanging wonten lepatipun ingkang putra diagung pangaksamanipun maduka Kanjeng Ibu iya ya nggih ora dadi ngopo sernak narasa wigih ringa-ringa ya Sombo ibu persajan kemawon ingkang putra menika katemben mawon lumawat wonten ing Traju Trisna. Sawan kadang mutuwa anak Prabu Bomanara Kasura inggih. Nanging kula jumujuk wonten ing Taman Kaputren. Katobat-obat. Nemoni Mbak Yumi Pehak Nyonowati inggih kaluhuran. Nanging ibu mboten nginten yen to Kakang Mbok Hak Nyonowati kelenggan menika malah dipun tarungku wonten salebeting gedung gedah. Katobat-obat. Kok dadi kaya mengkono. Apa pancen setijo lan Hak Nyonowati nggone brayan ora bisa atut runtut inggih. Perkawis menika nyemanggaken nanging kula sanget mesaken dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati. Anggenipun kaningaya wonten salebeting gedung gedhak. Lajeng tuwuh kekajengan kula krenteking manah kula pengin sanget badhe caos pambyantu dhateng Kakang Mbok Hak Nyonowati. Patobat-obat inggih. Jenenge kekadangan kuwi tulung tinulung lan daya dinayan. Kuwi wis becik banget. Mula kang sangka kuwi wis rusak lumrahe nanging banjur apa sranane lan sira sowan ana ngarsane ibu nggir, ibu. Mila kula sowan wonten sanipun Kanjeng Ibu menika namung badhe nyuwun rek ning sagetipun Kakang Mbok Nyonowati menika uwal saking gedung gedah. Menika kedah dipun sranane mawi senjata cakra. Mongko manut dawuh ingkang kula tampi senjata cakra menika ingkang ngasta Kanjeng Ibu. Ingkang menika ibu mawantu-wantu panyuwun kula keparenga kula badhe nyuwun ngampil senjata cakra menika Kanjeng Ibu. Kagiat risang kapirang urin angkul kinembet kembet dosa ngreknaning bawana. Oh, Sombo. Nang kuwi bakal tak nggo nulungi mbakyu mumpun ibu ya ora bakal kabotan ngampili. Apa jeneng sira wis nyuwun iki panilai ramamu? Inggih, inggih. Anu Kanjeng Ibu, piye nggir? Yen ramamu wis maringi palilah, mesti bakal tak paringake kasinggihan mekaten. Bab menika kala wau kula wonten ing pasewaken sampun matur Kanjeng Rama tumuli Kanjeng Rama paring dawuh kalian kula. Supados kula nyuwun ngampil Kanjeng Ibu Jembawati. Patobat panjen to pancen kaya mengkono. Aja wedi kangelan tunggu neng kene sawetara tak cupuke sendata cakra gawanen jongger nggo nulungi Mbak Yumi Hak Nyonowati nun nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan Kanjeng Ibu. Iya Sombo iya.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitrane ngasto kang kumitrane ngasto aneng ngasto Duko, kula katerang sembah mabek di kula kunjuk sinuwun. Ya, Jembawati ndak tompora liwat mengestu ning sun tampanono. Kula mendigo jimat paripindah yang ning ngasantusan. Namung dadosaken gumun naus sing mana kula. Rawuh kok mboten sarengan kelawan ingkang putra pun sombo. Kersanipun menapa sinuwun? Lho sik. Kok dadi mengkono aturmu apa putramu sombo nembe sowan? Ana ing kene inggih kasinggihan terus wigatine cetha aturipun putra Paduka pun sombo nyuwun ngambil kagungan dalem senjata cakra nyuwun ngambil senjata cakra inggih lah terus nduk paringi ngambil inggih krana manut aturipun sombo Paduka sinuwun inggih sampun paringi dimalilah Gusik to Jembawati kula wonten maring adhawuh mongko ingsun babar pisan ora paring palilah lan ora marengake yen senjata cakra disilih anakmu Samba. Yayi Ratu. Panjen sengaja senjata cakra ingsun titipake marang jeneng sira yayi kuwi yektine mung tak nggum nodi marang Yayi Ratu Jembawati. Nanging lha kok tinemune kowe malah gedhek antuk pidak jempol nebu sauyun ngethek seranggon karo anakmu Samba. Kula malah dereng dungkap keparingipun Maduka. Sinuwun menapa menika paring mangandikan kados makaten menika jlunturingipun kados pundi keparing mbah barono ing sejati sinuwun. Ing. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngunder andir. Oh. Kowe jane ngerti ning etok-etok ora ngerti kowe, genah anakmu Samba pakartine sak ngisoring dlamakan nganti bisa mbeset raine wong tuwa kaya ngono ngerti ya Jembawati yen anakmu Samba ana sesambungan katresnan karo Mbak Yunipe ya Sihak Nyonowati mongko nggone laku bedang ngewat marang bojone Stijo kuwi wis watara suwe nganti saiki Hak Nyonowati disingitake ana gedhong gedhah sranane bisa owal kudu disranani nganggo senjata cakra lan senjata negala lagu nganti senjata cakra wene ngampil marang Samba mbok maringake marang Samba mbok silihake karo anakmu Kusuma Kilat Maka ora urung minggelandang carang saka pucuk kepara ora suwe meneh seksen ana ucape Kresna iki Jembawati disekseni kiblat papat segara gunung isine rina wengi legetane ngatimu ingkang lethek kaya ngono mergo kowe ngerti pakartine anakmu ning kowe ora etok-etok ora ngerti mula undu-unduane seksenono anakmu Samba bakale mati ngenes Hak Nyonowati coba wong bagus wa pijar muwo dodo kula kapendeta manah kula saestu kula mboten mangertos dhateng lekasipun Samba pramila kula lajeng maringaken senjata cakra menika krana inggih Samba matur yen sampun pikantuk idi palilah saking Maduka sinuwun lan Samba ugi matur yen namung badhe kangge mitulungi Hak Nyonowati lajeng kados pundi sinuwun mawantu-wantu ingkang dados panyuwun kula kula aturi mbudidaya murih
kamlujenganipun Samba Sinuwun Jembawati. Ngibarate sego wis dadi jenang. Merga lekase putramu Samba pancen ya nerak pepacuh rajang pewaler. Apa meneh iki malah ngewat karo bojone kakangne dhewe piye ya? Kowe sing dadi ibune njur lemu nulung mulang anakmu piye? Anak lanang saben-saben mung tok ujo kesenengan dadine ya ngene iki. Dadi bocah sing ngugungan munggah umpaan temagawe ku cemas maning wong tuwa. Ning mulo madu kula lajeng lepataken dhateng ibunipun. Menapa inggih namung ibunipun ingkang tutur-tutur. Kedahipun ramanipun inggih paring piwucal. Nuwun sewu Samba menika nuwun sewu nggadahi pakarti kados mekaten menika kula nuwun sewu. Banyu menika miline wonten pundi? Wong nyatane bapakne wayo, mayuh. Nganti biyen jaman kaya uruk menyang Setya Bumi ya nganti direwangi 24 pager babah tembok. Darak malah ngundhuk mono to kowe. Ning lelakone Kresna karo Samba kuwi beda. Bedanipun wonten pundi? Yen jaman aku nggayuh uruk menyang Setya Bumi kae isih padha legane, ora kawengku priya. Nanging anakmu Samba ki piye? Para coba petungen. Nanging nadyan kados pundi Samba menika putra Maduka? Samba menika putra Maduka. Atau, sinuwun, kula aturi budidaya, sinuwun ngantos pundi, menapa sampun paduka ngendika akan menika mboten kababar dados kasunyatan Jembawati. Wah, yaning mangsa kala wis nekani, titiwan ci wis tumapak, pancen kudu ngono lakone anakmu, dikandhanono Joko wujud menungso, dewa mudun wae ora bakal bisa ngendhakake Samba. Pancen kudu ngono lakone anakmu, hak nyelawat Jembawati. Pancen bener ngendikane piye sepuh padha ngandhakake yen duwe karep ki aja mung karep tok nanging tekake nggon tekad mergo tekad kuwi pok ing karep nyatane Samba wis nekat nggonku tresna karo kakang Mbok Hatnyonowati nadyan dipalangono gunung aku bakal mlumpat dirantya mesti aku bakal medhot rawe-rawe rantas malang-malang ndak putung senjata cakra wis ana tanganing Samba wah Prabu Mandura panjenengan sampun ngantos nilar dhateng pangandika ing sampun paduka aturaken dhateng ing putra pun Samba kula nyuwun ngampe senjata nenggala saged to dados rana dan pepinangge kan memani ing jejantung kula wa Prabu. Dewa Narpati tuwinares ana Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang diabanun sinawi Samba kula ngentimbalane ngadawu piye entuk gawe apa ora? Iya pangestripun Kanjeng Prabu Mandura. Kula sampun pinanggih kalian Kanjeng Ibu Jembawati. Ibumu maringi senjata cakra apa ora? Iya, pangestunipun senjata saka sakmenika sampun mampan wonten Kanjeng gelungipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka pun Samba wa. Ala dalah. Ora sang guyu. Wong tuane guyu kok melu guyu. Amargi badhe kasembadan panjangka kula, manah kula remen kok. Lah iya wong sing jeneng arep ketemu karo memani ing ati kuwi mesti seneng. Kasinggihan mekaten. Banjur Wong Prabu sampun ngantos cidra. Lho,
ngapusi apa? Panjenengan badhe maring ngambil senjata Nenggala Kinarya mecah gedhong gedhah. Supados kula saged pinanggih kalian jejantunging ati kula pun Kakang Mbok Agnyarawati. Lho apa aku mau omong ngono piye? Nun sewu. Panjenengan kok piye sepuh lho. Ora mencla-mencle sampe nake dhewe. Kula menika sampun mantep ngantos kula menika ngapusi dhateng Kanjeng Ibu dosa menapa ing badhe kula sandhang ning perkara dosa ora tak pikir. Sing baku kasembatan panjenenganipun sombo. Kanjeng Ibu maring dawuh apa kowe nyuwun palilah wong atuhamu. Sampun Rama sampun maringaken. Monggo janjanipun Rama dereng paring palilah. Menika teges kula sampun dura dhateng Kanjeng Ibu. Dosane anak karo ibu menika mboten saged dipun ampunten ngantos dumugi jaman menapa kemawon. Kedah dipun ampunten menawi anak menika sampun mlebet wonten ing pasiksan neraka ya mani. Kula sampun ngiklasaken. Nek Kanjeng Prabu mencla-mencle nyuwun sewu saniki ora ana anak karo wong tuwane ming sombo karo Prabu Baladewa. Ayo. Rupak wani jembar wani. We. Bocah iki mendem tenan. Lah kok dadi wong tuane malah ditantang. Panjenengan sampun paring dawuh. Mboten maringaken. Nuwun sewu, paripaksa kula paksa. Lho, wani tenan karaku sing tak wedene wah glandang nang kono. Kok marahi teratapan lho. Kula menika meh melajar lho menika mau. Lah gene kowe iki kok ora duwe ati kok sosok wani nantang karo wong. Tak suarani gelandang Nenggara kowe begijikan lek mung ngadeg kaya arep mlayu. Wis kowe gawe gawa kono. Inggih. Ya wis, inggih ngestaken dawuh. Simen ing Kanjeng Gelung. Inggih. Gedung gedah dipecah ben ketemu karo Mbak Yuwu Agnyarawati. Ngestaken dawuh. Remen manak kula. Ah mesti seneng. Le ora seneng kowe kepiye ketemu karo sing ditresnani. Wis kono mangkat to. Inggih ngestaken dawuh. Wis ora usah wedi nek napa apane kakangmu muga-muga ning stijo ngunur kasuro. Kowe mlayu karo pakdhemu. Kowe wadul karo aku. Ngestaken dawuh. Matur nuwun nggih, Pak. Yo, padha-padha. Nek sampun balekke. Inggih. Menawanipun Nenggala menawane dengkulmu mlocot. Nenggala, inggih ngestaken dawuh. Ah, remen kula wah lega sumplong. Waduh. Anggen kula ngampet menika sampun mboten kados kadosa. Ya wis, kono ki menyang. Inggih. Kakang Mbok Agnyarawati, aku wis kelakon nggawa senjata cakra karo senjata Nenggala. Gedhong gedah tak pecah. Kowe ketemu karo aku, Kakang Mbok Agnyarawati. Wah. Hamunya apa? Wah Prabu gadah menapa ngaten lho. Kang gedaya kekiyatan. Ah surane aneh. Semengane kok ora. Lawaran sik wae. Inggih ngestaken. Mangkat to. Kakang Mbok, aku sing teko Kakang Mbok, aja kaget atimu. Pikir-pikir aku kejane ya luput. Lah kok dadi aku ndombani karo Samba ngene ketemu karo Mbak Yune Ipe ning semen. Wis ben. Mbok menawa pancen wis pinesti kudu ngene ora lakone. Kudu kaya ngene ingkang kelakon ning negara Indrawati. Yo, aku ora bakal kundur marang negara Mandura. Yen durung ngerti pungkasaning lelakon iki kaya ngapa kanane Samba. Bocah sing tansah ginolo-golo dening Kyai Prabu Indrawati. Aja nganti disikara karo kadang itu si Bomo Narakasura. Nadyan adoh parane tak awat-awati saka kene wis sombo. Oh,
matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Ya, sowana nang ITS. Oh ya, aja kleru mau wola-wali diaturke Bapak Panitia. ITS kuwi Institut Teknologi 10 November. Ya. Sing kaprah lah akeh sida nyebut Institut Teknologi Surabaya to kuwi salah. Sing bener Institut Teknologi 10 November mapane eneng kutha Surabaya kene. Matur sembah nuwun. Dina awak dhewe adu-adu saka Ngayogyakarta tinimbalan sowan mrene dalam rangka penutupan ya kuwi acara Dies Natalis sing kelakon rong sasi no utawa 70 dina. Waduh. Kuwi acarane apa wae? Ais werna-werna ora usah perlu tok gagas acarane apa. Kuwi gagas lakon tekan rampung sesuk ora usah dadak gagas perkara acarane sing penting acara iki lumak lancak niring sambikara lancar sakabehe nganti tekan titik wayaning mangsa kala iki. Awak dhewe tinimbalan supaya nutup serangkaian acara Dies Natalis ITS ingkang kaping 59. Bener, ya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Profesor Dr. Insinyur Muhammad Asari Master of Mutiari aku. Ilmu maca biasa aku iki senengane ya. Engineering. Kowe yo bangeten kok, Mak. Lah aku ngakoni ming lulusan SMA kok no, ora kuliah. Dadi nek upama ana basa Inggris kene iki ya meru tak takoke sing pinter-pinter bangane kleru, engko sing disebut pangkate duka. Lah yo malah Profesor Dr. Insinyur Muhammad Asari Master of Engineering. Iya. Matur rektor. Oh iya. Nyenengke yo, Mak. Iya. Anggere di anu mayang ning nggon kampus ngono kuwi di panitiane ning ngendika nanti ketemu Pak Rektor sebentar niku aku ning dalan iki wis tak bayangke pasuryane ya ana sing ketemu ya Ming ya ya selamat silakan nanti mendalam dengan baik ya wis ana sing anek Pak Muhammad iki nyenengke nok ceria piyane ya tau dadi wayang wong jarib dawuhane Baladewa Baladewa kok ceria ha ya. Ngene yo Yayi Kresna. Ayo ora pas jane ning yo ora apa-apa. Jeneng uri-uri kabudayan iki didapuk apa-apa ora masalah. Iya. Matur sembanuan muga-muga nggone ITS duwe mahasiswa sing berjumlah sampai 200 ribu apa 20 ribu mau bapak sing ngendika ning mobil mau. Iya lah ora mbok catet. Aku nek didhawuhi karo mangan iki ora konsentrasi. Iya. Ya ora apa-apa. Iki akeh banget sing padha lan anu mayoritas gandeng iki teknologi. Ya, mula ora nenek mahasiswane luwih akeh tinimbang mahasiswi. Mahasiswane luwih akeh. Mahasiswane luwih akeh. Pirang-pirang fakultas disuwun karo panjenengane bapak-bapak dosen, bapak-bapak pembimbing. Ya. Gandeng iki Piai Kakung luwih akeh mula sing luwih wigati ayo sambung memitran, sambung pasduluran antaraning fakultas siji lan sijine tetep rukun. Ora ana apa-apa, apa-apa dirembuk kanthi bedamen, kanthi becik lan kanthi apik. Ya. Ya ora mokal nek sing jeneng darah muda iki pancen ya ngono. Ning apa ya darah muda iku kudu nganggo konflik, kudu nganggo adu atus sing balung leting kulit rak ya ora. Malah luwe becik darah muda kuwi iso meper marang mubal babaling nepsu, meper marang mubal babaling rasa ati. Ya. Aja sithik-sithik jotosan sithik-sithik perkelahian ku ndak malah bapak-bapak dosen sing padha bu pusing no. Ya. Mula wajibe rukun gandeng ITS kuwi ya ora ming piyai Surabaya tok sing padha kuliah neng kene klebu kabeh sak nuswantara akeh sing padha kuliah neng ITS kene mula mujudake sewijining Indonesia mini sing mapan ana ing ITS. Ya, dadi beda apa wae aja dianggep kuwi sebuah perbedaan. Tapi sebuah keindahan no. Ya, dinggo ngraketke pasduluran, ngraketke nggone kekancan wekasan ora ana gegeran ora ana padha regejekan ora ana padha bentak sirah ya no. Ya, wajib ya pancen ngono. Heeh. Matur sembah nuwun iki aku diboyong saka Ngayogya komplit sak. Gamelan wayange ya wis elek-elek tak aturake mrene no sak. Kok kabeh mrene ya ming panitia nyediani panggung karo snack. Ya. Matur sembah nuwun.
kanca-kanca komplit sowan mrene komplit-komplit no. Ya. Akeh sing padha wis ngantu-antu awak dhewe sowan mrene, Mak. Walah. Iya mau nganti ana bocah cilik-cilik barang njaluk pangku. Aku kuwi seneng, aku bombong. Ya. Angger ana cah cilik seneng wayang nganti njaluk foto ngono kuwi aku kuwi duwe pangarep-arep wayang iki ora bakal musnah. Mergo akeh sing padha tresna. Ya. Para nom-noman, para muda tresna karo wayang. Mau eneng lho nek ana sing sekolah SMK kelas 2 nek ra kelas 1 ketemu aku kuwi malah ngoplok ning mburi. Seneng banget jarine merek sampean anu sekolah seni mboten, bapake seni mboten. Sampean kok seneng wayang apa? Nggih duka, kula pokoke seneng. Sakploke nonton Pak Seno niku kula seneng. Lah kok seneng niku kula niku dalang elek aku niku. Mang seneng iki nggih napa? Iya. Ya pokoknya seneng, gampang ditompo oleh para nom-noman. Mesti sampean seneng bagonge. Aku muni ngono tenan. Lah nggih niku, Pak niku anu itu apa percontohan dari apa mengangkat kawula cilik. Oh iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Lah iya. Wis ben ora apa-apa, no. Ya pokoknya anggere itu seneng. Heeh. Iki komplit karo kon ngejak Mbak Elisa or karo Salaso. Iya, pesinden sing lagi ngetop iki, Mak. Iya, sinden sing ya dheke jane mbiyen ora kepengin dadi sinden ning pancen Gusti iki nek paring rejeki ya dhewe-dhewe kok. Iya, iya. Sekolah neng isi jurusan pedalangan, cawe dok jurusan pedalangan bingung. Ya, lah waduh laku. Kok saya jadi jurusan pedalangan? Lah sak karepmu aku mbiyen piye? Terus lulus, lulus juga psikologi. Ya. Terus arep dokter iki no. Oh iya, taren karo aku arep jupuk apa? Aku ya omong ya sak anane kampus kono apa jupuken ngene. Ora mlebu kantor polisi aku ya. Ngawur ora. Ayo iki men saya mundak ngelmune no. Iya, matur sembah nuwun. Karo iki mau ana sing kepareng arep nyekar no. Ya, saka panjenengane Pak Heri Supomo. Oh iya. Wah, iki piyaine lucune ora jamak no. Ya. Monggo Pak Heri. Ya, katuran tindak ana ing panggung men dikancani karo Mbak Elisa. Oh iya. Mangga disrepeke Mas. Turuk, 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 turuk. Wis rada suwe anggonku ngenteni sliramu. Sira Kakang Patih Seno Nugroho. Mbok ingsun bakal mangayu bagyo anggonmu teko ana tlatah ITS Surabaya kene. Apa padha raharjo sowan ngono kene Ki Patih. Nggih, kepareng matur dhateng Kanjeng Sinuwun. Iya, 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 kepriye? Tak turutane, no. Iya. Sowan kula niring sambikala. Mboten manggalan sedulur menapa. Gusti ingkang sinuwun Prabu. Heri Supomo ra inggih. Katuran wilujeng to. Iya, padha-padha. Kaya sing mbok delok saiki aku ngadeg iki berarti ya sehat. Nggih. Nah, inggih. Telung candra kepungkur ingsun wis nyuwun utawa duwe pamundhut marang Sira Patih. Mekaten nggih. Menawa Sira Prapta ana tlatah ITS Surabaya kene kudu kekanten sinden sing saiki lagi viral. Ayu yen nyuwara iso nurukno barang sing tangi. Yen nyuwara iso nangekno barang sing turu, apa ya wis mbok pinangkani Kakang? Kula nyuwun pamapunten sinuwun. Lah, sadèrèngipun kula badhe nyuwun priksa. Piye? Tetembunganipun sinuwun nurukno barang sing tangi, nangekno barang sing turu menika werdinipun menapa? Lho, aja sisip sembir anggon menapa pangucapku. Mboten. Ngene. Menawi sinuwun mboten paring keterangan, tetep badhe kula hukum gantung dinten menika. Lho, lah wong iki mulai sore mau ya wis gantung jare. Nggih. Ngene, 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 Kakang Patih. Sing
ini liring ini iso nangekno barang sing turu nggih yen sinden mau iku nyuwara iku barang-barang sing turu kaya ta pitik kaya ta pari sing turu-turu ngadeg kabeh mekaten aja kliru kliru panampa kliru kliru panampa yo wis ngene Pak Petik cekak aosi nggih di panyuwunku sing jenenge sinden sing lagi spiral spiral viral mula gage ndang dawuh ana jumeneng oh nggih sendika ngestaken dawuh Elisa katuran sowan ngersanipun sinuwun Prabu Heri Supomo tutuk tutuk nyuwun pangapura Ki Patih. Sawetara wektu panjenengan mender rumiyin kula tak wawan rembak kalian menika ing sinden viral menika kok spiral. Sendika ngestakaken. Nggih. Panjenengan saged ngrokok-ngrokok napa-napa nggih, monggo. Ya iki sing jenenge sapa mau? Injih Sugeng Dalu. Sik toh wong ditekoki jenenge Sugeng Dalu. Ya iki anu sadurunge petitebangan Petipangan, petipangan, pitepangan. Nah, pitepangan. Injih, pitepangan. Nah, ngene-ngene. Ngene-ngene. Ngene Mbak Elisa. Injih. Sadurunge awakmu nepungno, aku iki tak menepungake awakku dhisik. Monggo. Jenengku iku Heri Supomo Tirta Wahono Dwijabawa Laksana. Lho, dawa to. Dawa banget. Lho. Menawa awakmu njaluk pituduh malang Pak Seno. Nggih. Pituturi wong dhisik iku Asma Kinarya Japa. Asma. Dadi, Asma Kinarya sebut nama itu adi diberikan adi untuk juga mendoakan. Oh, nah, her iku artine basa Jawa iku banyu. Her banyu. Ih, iku akeh. Berarti aku dilairno pas wayah banjir. Oh, pas banjir. Su iku luweh pomo iku kepenak. Dadi Mas yo dilahirno ning wayah banjir iku iso luweh kepenak. Oh, nggih. Terus Tirta, ngerti Tirta artine? Tirta mboten ngertos. Lho, Tirta ora ngerti. Tirta iku banyu. Tirta banyu. Wahono iku kendaraan. Oh, berarti kendaraan sing enek ning banyu. Oh, iya. Iku jenenge kapal. Kapal. Lah. Oke. Dwija iku guru. Dwija guru. Nah, bawa iku seneng weweh. Bawa seneng weweh. Laksana iku bijaksana. Oh, bijaksana. Dadine aku iku dosen teknik perkapalan yang suka memberi dan bijaksana. Luar lah biasa. Makane awakmu aja ngremehno karo dosen. Mas yo kerjaane sak dus bayarane sak sen. Kuwi lho iya dosen kuwi ngono. Sak dus bayarane sak sen. Oh iya iya. Direwangi kaya ngono iku dosen iku iso ngajari sembarang. Awak mulai isik legan nggih isino nggih menika tasih legan. Tasih. Oh tasih legan. Mulongku nek milih judu nek iso dosen. Soale dosen kuwi kowe ora iso apa-apa iso diajari. Ora iso gawe katok diajari. Oh, saged ngajari. Iya, dosen iki sembarang. Oh. Ora iso nguculi katok yo diajari. Lah nguculi dosen. Katok. Para. Iya. Diajari. Diajari. Dosen iki wabe diajari. Sembuh warang kalir diajari. Gak iso bahasa Inggris diajari. Diajari. Wabe diajari. Ini, kowe ning diundang ning ITS ping piro? Kaping setunggal menika. Kaping siji. Kalih-kalih riyen. Lah, oh cuma kaping pindho ya wis ping pindho. Nah, saiki mungkin Kisono kalian waduh. Mbak Lisa, nggih. Kisena, Kisena. Nggih. Soalipun sono menika cara yoga kirek. Lho, nggih. Menika wau kula badhe matur segawon klentu e. Nggih nggih, ngapunten ngapunten Kisena. Dados ngaten, panjenengan sowan dateng ITS menika sejatosipun kula gadah anu napa, Pak? Badhekan. Kenapa founding fathers pendiri ITS menika ndelei ITS kok ning Surabaya?
Lah niku lho. Kinten-kinten kenging napa kok gak dideleh ning gone Yogya kok ning Surabaya. Kenging napa? Nah, ayo jawab kira-kira kenapa? Soale kenapa ya? Oh, wong psikologi yo. Udu ngerti. Ana hubungane karo 10 November? Sampeyan nak ngerti Semarang jare aseme arang-arang. Ha iki apa ITS ning Surabaya? Ana hubungane karo kepahlawanan? Kak. Ora ono? Napa niku? Soale nek didekek ning gone tengah segara gak ono mahasiswane. Wah, ya ya bener. Lha nah, iya iku. Iku sing jelas ngono. Nah, iki saiki ngene. Aku krungu jarene awakmu sinden sing saiki viral. Aku delok ning YouTube. Wuh. Elisa, Elisa, Elisa. Wuh. Bareng aku delok, oh iki to Elisa iki. Nggih. Sik cilik tibakno. Sik cilik. Lah iya jenenge Elisa. Nah, iki sitik mergo awakmu ning Surabaya. Nggih. Coba tintingi aku tak garingan sitik. Napa? Slendrone ngidung sitik ae sitik. Oh, ning Amerika tuku sual, lunga Jepang tuku kaos. Ning Elisa ancane viral, yen nembang ya tambah jos. Ngono-ngono kuwi ajare Pak, ajarane Pak Seno. Nggih to? Nah. Nggih. Pak Suno. Pak Suno nggih. Seno. Gliru maneh. Pak Seno, wah Pak Seno. Terus mangan rujak lungo dingklik kadung tak ajak. Lah kok isih cilik. Isih cilik. Pagelaran lo royang kulit ketalunat sampun kondur menawi dereng tancep kayon sing kondur yen kula donga asline iki garingan tok dadak diringi. Lah aku ora siap lho iki pantune waduh ngawur ngalor ngidul. Lah sampean mboten paring pangandikan. Lah kula wau pun garingan ngoten e. Nek garingan niku teng mriki mboten ngangge tabuhan. Ngoten waduh. Lah niki kula kali Mbak Elisa niki garingan. Nggih ngeten. Nggih. Ngeten iki kula nek pun jarwakaken nami kula sakniki Elisa badhe kula jarwakaken iki. Oh saget nggih. Nggih. Niki lah Elisa. Elisa. Elisa niku berarti E. E napa E? E niku enek sinden kok saiki viral ta ya. Enek sinden saiki viral. Viral, saestu viral ta? Nggih. Li. Li. Lah. Li. Li niku aja li ditekan ngono-ngono konotasine elek. Oh, napa elek li? Elek Surabaya niku li. Elek. Oh, li niku elek. Elek. Li. Liane sautara minggir dhisik nuwun sewu nggih. Li sa. Sa napa? Sak wengine pira aku gak tau lho. Sak wengine pinten Pak Seno niki? Pripun? Sak wengine pinten? Oh niku ora tau nganu kok ora tau ngarani tarif. Masalah kala wingi kula tangkleti mboten ngomong napa-napa namung nyuwuni pajiru.
sewengi niku. Pak Jero niku artine mboten Pak Jero. Napa niku? Larang niku Pak Jero niku panas njaba jero. Masalah niku to. Oh nyuwune niku Pak Jero kaget kula. Wah. Niku nek nyinden niku sewengi Pak Jero. Lah nek mboten ngangge nyinden niku pinten pinten? Ya napa nggih? Nyanyi maksudnya garingan. Napa nggih? Kak iso bareng. Sa nggih to? Sawengine pira? Sawengine pira? Terus oh. Orang geruang iso salaman ae, Pak. Oh niki Pak Heri sak salaman. Nah, aku tok iso salaman wong itu gak iso. Ah ora geruang iso salaman. Nah, terus R? Ra to? Ra? Oh, ca. Oh, ca. Carane nganggo klambi wis kewes cara wong Jawa. Kewes niku napa? Kewes iku pantes. Oh, pantes. Kabeh ditutupi dadi aku ra iso ndelok. Iku jenenge kewes. Masa kabeh ditutupi ki ra iso. Iya, gak iso ndelok. Nggih. Niku namine napa? Kewes. Niku ru. Napa napa? Ca. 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 Sakniki napa? Ru. Rus. Rus. Nah, ru, ru, ru or karu. Nggih. Ru napa ru? Ru niku rusak ngomongnya tapi hatinya ternyata api. Kalau mau itu, kalau mau seawan mau ngomong, waduh hatinya api, omongannya rusuh. Oh, iya. Rusuh ya. Rusuh tapi, gitu. Niku nek rusuh niku kados teng Surabaya. Niku enten istilah Surabaya. Niku nek teng Jogja Pak, kisino nggih. Teng Jogja napa niku? Nek krungu istilah tiak lari Surabaya jancuk. Oh jancuk. Nggih. Jancuk napa? Nah, niku artinya niku sakjane mboten arti leksikal mawon, gramatikal, melihat situasi kondisi. Oh iya. Situasi senang niku bisa kate jancuk kon nandi ae lah. Woy, itu berarti jancuk. Wah, Elisa jancuk. Ya. Kon ning diwae jancuk. Iki jenenge senang. Senang. Nah, seneng. Nggih to? Iya. Lah, malah makane ITS niku teng Surabaya jancuk niku artinya apa? ITS niku jadikanlah anak yang cerdas, ulet dan kreatif. Jancuk. Jadikanlah loh. Anak yang cerdas, ulet dan kreatif. Jancuk. Jancuk, cak. Cak ono nah. Artine? Apa iku, cak? Cerdas, amanah, kreatif. Wah, nggih, cerdas amanah. Jancuk. Nah, dengan jadilah anak yang cerdas, ulet, kreatif supaya menjadi jos. Jos. Apa jos? Jadi orang yang selalu sukses. Oh, jadi nah, orang itu. Sukses. Dadose jancuk jos. Oh, nanti iya. Kalau ketemu anak ITS, ITS jancuk. Ya. Ya piye konco? Ya. Wah. Sirti aku. Mboten Pak Sino niki mboten muru elek lho niki. Mboten muru elek. Niku tetep sesuk tekan kula. Oh, nggih ta. Yakin mau sumpah. Ya piye kon jancuk, Sino? Wah. Apa kui keakrapan. Keakrapan, gih. Terus salah jengi pun, sak terus sih, seterusnya pakai bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Iya mantep, Jawa. Ya, Jawa oke. Indonesia. Sampean neng pedalangan. Terus akhirnya lulus neng psikologi. Nek tak wocogi, sing sampean teliti loh, ya Pak Seno. Kok kawai dewi? Iya no. Aktualisasi diri ki Seno Nugroho. Iya. Berdasarkan teori Maslow Abraham Maslow hebat sinten iso ngono lho lah ya pengestunipun niku kula memang ini objek penelitian saya Pak Seno itu S1 S2 objek penelitian penelitian saya. Nanti S3 juga Pak Seno lagi iya mugo lelencu dadi objek terus Pak Seno wah wah nah niki enten tingkatane jenengan nanti yang psikologi nggih tiyang psikologi berarti bisa nebak sifat orang sifat yo pripun nggih to kados umpamine jenengan kados Pak Seno niku sifatnya pripun secara nopo katuranggan istilah wong Jawa ngoten oh Pak Seno itu udah di tahap yang tertinggi kalau oh, nopo. Itu tadi ya udah aktualisasi udah lah kalau Mbak Elisa tahapnya kalau aku tahap pencarian kasih sayang waduh bagaimana kira-kira ada yang daftar niki monggo pencarian kasih sayang ya waduh niki nyonya aku lo gini ngali tapi mboten ono apa masih on jenengan ngerangkul kulo ngoten mboten ono apa tapi mboten usaha kakak pun tenke nyonya ngeri
Nggih ngeten, dadosen niku jenengan niku sampun kasih sayang. Nggih. Kula niki tesih fisiologi. Oh, tesih fisiologi. Paling sok dhewe golek pangan terus. Golek pangan tok. Nggih, kirang aman niku. Nggih. Dengan kasih sayang. Tapi kan sudah naik ke penghargaan to jenengan. Viral kok. Viral ya. Tinggal aktualisasi. Nggih. Amin. Oke, nah sak niki kula bedheki nggih. Nggih. Nek lari TS niku carane mbedakno antarane perawan kali rondo niku gampang. Nek cara psikologi mbedakne perawan kali rondo piye pun? Ya nek perawan rong duwe bojo. Lho wonge liwat mosok ditakoki, "Mbak, wis duwe bojo, Mbak? Wis tau kanggo ta mosok ngono?" Gampen. Lah piye carane? Nek TS kene gampang. Piye Pak niku? Dilumpukke ning pinggir telaga wae terus dirambang bareng-bareng. Wah wah iki. Nek perawan iku yeah. Didelok saka carane ngomong. Oh, carane ngomong pripun? Nek perawan iki nek ngomong sik iso beras. Beras. Nek wis rondo iku uwos. Oh, nek rondo uwos. Uwos. Oh, nggih. Nek perawan ngomongnya top. Top. Tapi nek wis rondo ngomongnya jos. Oh, nek rondo jos. Jos. Oh, no. Terus nek perawan ngomongnya gardu. Gardu. Tapi nek wis rondo ngomongnya pos. Lho. Pos. Iya. Oh ngono. Kuwi. Nganggo os kabeh. Heeh. Wis ngerti to maksude? Nganggo os kabeh. Masalah urung ngerti di Pak. Ya dong aku ne. Engko nek go ora dong, engko tak omongi engko nek semari tancep payon ya. Ngeten Mas Sino, niki engke rebat cekap soalnya niki lakone radi panjang, dados niki kecane kecekel. Dados kula niki badhe nyekar kemawon langsung. Nggih nyuwun pangapunten niku intermeso mawon kula klodak kladuke ngatur mbok bilih Pak Seno nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa. Mboten dados menapa. Dados ngeten mon cekak aose soal e niki lakone dawa. Dados ngene Mbak Elisa, kalau saya nek aku ngomong Jawa sampean coba pisan. Soale asile asline sampean kan toli-toli. I toli-toli yo. Kok ditotoli? Toli-toli. Nah, toli-toli sing rodok cepet ngomongi. Tur ojo ngomong karo wong Bali. Kenapa kok ora ngomong karo wong Bali? Wong Bali ki ora iso ngomong at. At mboten saged sing sakete napa? Batuk iku dadi batuk. Lah nek toli-toli terus dadi apa yo? Dadine toli-toli. Nah, sing rodok dawa. Tol toli-toli. Nah, iku gak oleh. Oh, dan ora oleh ya. Seno. Nah, niki nek miturut rumiyin Pak Seno nggih. Nggih. Dateng toli-toli menika terkenal beo. Lah niki beo king toli-toli mon niki. Beo. Beo niku lak pinter nerokne. Beo toli-toli itu terkenal. Iya. Soalnya saya itu adalah penggemar Kicomania. Jadi oh, iya. Toli-toli. Tapi sekarang sudah dilindungi oleh undang-undang BKSDA tidak boleh dipelihara. Nggih. Nggih kali sami kali jenengan niki mboten nangsal dipelihara. Nggih. Aku ora oleh dipelihara. Loh, iya digawe bojo cukup dipelihara. Nah, bur. Nggih, kula badhe nembang mon sakniki sing napa ada hubungannya sama beo? Sing tak delok senengane sampean niku kok napa? Manuk podhang. Podhang kuning. Iya, tak delok ning gone iki podhang kuning. Ya wis podhang kuning. Kenane pemirsa. Senajan aku ora iso podhang kuning, aku belajar. Oh, siap. Belajar. Engko nek aku ora iso cekli ya. Oh, cekli. Dicekli ya. Nggih. Aku nyoba sing bawa pocong. Sampeyan iso bawa pocong? Nggih. Angke copi. Bawa pocong podang kuning tapi bawane pocong. Nggih, saged. Nggih. Coba sih diajari. Aku bingung. Saben dina mikir mano. Manuk podang sing gawe senenge ati saya ndadra tak puwi kabu luteng benda. Bisa lho ini nih. Nah, saiki aku pengen nyoba sing sampean lho, Pak diwuruki ku. Napa? Sing nadyan wujud mumung peksi. Oh, dadi pawane loro iki? Ya, apa-apa. Bawa sik ana bawa kono, bawa kono ya. Ya. Nadyan wujud mumung peksi.
Peksine sinten, Mbak? Peksine Podang. Oh, peksi Podang. Podang niku peksine napa? Peksine kuning. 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 Tak nate ningali peksi Podang. Dereng. Oh, dereng. Masalah. Kula lagi ajeng nyolong gini Pak Seno. Oh, Pak Seno pedange kuning. Senes gen kula gagak. Terus, pripun? Halus manis ing warnane. Halus manis tur merakati. Boten niku nek enten guru lagu kudune E. Oh E. Oh bener E berarti warnane. Nggih, guru lagune salah. Malah jadi pembetulan ini. Nggih boten ana apa mun diunyanyi boten. Nggih. Wis suwe. Nggih. Wis suwe kon kula lana goleki si Podang jenar halus manis to napa Pak Sina napa napa mboten napa-napa Pak jen kaki lho jen kaki sampeyan. Ibu bunga ing hatiku nyanding bisa dadi tompo. Ya, mangga Mbak Elisa. Ya. Thank you.
kula sekedap badhe tanglet kali Pak Sino niki. Napa, Pak? Niki kok komplit to yogane. Niki enten sing malah sing saking Libanon to iki. Pundi? Lah niki Libanon niku ketingale. Nggih. Kula tingali wau pas istirahat lho. Lah iki kok enek sing kok Libanon bareng masa imigran gitu. Tapi rokokan terus ae nggih. Atau roket to. Wah niku. Nggih. Niki wau pamundhutipun anu para sesepuh saking rektorat nggih ingkang ITS maju menika saged. Oh nggih, kalau wau sampun dipun anu Pak. Notasinipun sampun dipun dum kanca-kanca. Pindah malih ITS maju nika nggih mugi-mugi ITS majeng sanget kanthi lagu menika. Wis apal purung, Lur? Dereng. Lho ya mau tak wek, kowe mau tak wek. Lah kalau wau namung seratan Pak mboten wonten notasinipun. Oh ngoten. Oke nggih. Wis melok aku eh tak gendong ya. Ya digendong. Gendong arep bedo nguri wis. Eh monggo. Monggo ITS. Wis celuk nggih. Lho, buka bunang. Oh, buka ayo buka bunang nggih kok celuk. Lah tak celuki sita-sita suwi. Nggih. Monggo buka bunang terus monggo sik nyekar Pak. Kula piyambak. Ya. Oh nggih. Ah kalau menawi wonten notasinipun kalau wau saged dipun baca. Oh nggih. Lah kula keseso dados mboten wonten notasinipun. Nggih. Kula niki jane abot-abote napa Pak Kisino niki? Napa? Munggah mriki wau kula jane niku supados rektor Tasik dadose mangke niku tunjangan kula diunggahne lah malah rektore pun mundur ya Pak. Lah kula niki mboten diunggahne niku tunjangane Pak bar iki. Pun mboten. Monggo. Iya. Buka bunang monggo. Yo. Mama. Niku lancaran ITS maju. ITS maju, ITS maju, pranyoto ITS us maju, mahasiswa lawan mahasiswi, kabeh kumolong ngumpul dadi sawiji pembangunan pendidikan lan teknologi mujud negara industri wiwit biyen tumakong nganti saiki ilmu teknologi pretentraming negeri uti uti makmur abadi kaya kang binatri sajroning panca sawiji ITS maju ITS maju nyoto ITS wis maju balungan sing banter Mas ayo ya hey go ITS maju ITS maju mahasiswa lawan mahasiswi kabeh kumolong ngumpul dadi sawiji pembangunan kerukunan lan teknologi mujudke tata negara industri wiwit biyen tumangkong nganti saiki ilmu teknologi tentraming negeri uti uti makmur abadi kaya kang pinatri sajroning panca sawiji ITS maju pranyoto ITS wis maju nyuwun pangapunten dumateng pamirsa sedaya mbok menawi wonten dungkap duna dungkape ngatur nggih mila kula menika tasih pono ing budaya kuna ing sastra mila lumebere nggo ing aksami ingkang kula suwun
Iso basa toli-toli dibasakne toli-toli? Boten saged. Lho, enggak basa toli-toli sugeng dalu ya, apa? Sugeng dalu selamat malam. Oh, basa Indonesia iku. Nggih, nuwun mengaten rumiyin Pak Suno nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, pangapunten ngeten nggih. Matur sembah nuwun, Pak Heri. Tulung. Pak Heri iki mau tahu tate iso nggawe kapal seko kapal bambu. Kapal dari bambu pengganti kapal kayu buat nelayan. Nek yo nek tumrap aku kuwi biasa. Biasa yo, mergane ngopo, Pak? Aku iso gawe kok kapal seko kertas. Oh iya. Seko kertas ya, Pak, ning ditumpahi ra. Ora rasa ditumpahi ning sepeng sing penting iso gawe kapal. Ya aku ya iso nganggo gabus yo tak tumpahi biyen cilianku tapi ne. Ya matur suwun. Nggih. Okay. Saiki ana sing panitia dawuh supaya nyebarke voucher seharga 50.000 per satunya. Wah, banget iki. Ya, monggo iki para penonton kae disebar ngono wae malah terus rampung. Oh, disebar yo. Ya aja. Sak gendel kuwi didongke isih kono, sak gendel kuwi isih kono lah. Niya, Mas. Diaturke para pamirsa dari seko ITS kuwi. Ya. Ya. Lumayan. Aku kesana dulu ya, Pak. Hah? Ini tak bawa kesana? Iya, sebelah sana ya. Satu, sebelah sana satu, sebelah sana satu, Ben Roto. Penabur rasa. Iya. Penabur ya nyuwun. Rasa warlingi jolke nanti besok. Iya, matur sembah nyuwun. Ini didumki nganggo acara mboko siji iso tekan setengah lima. Iya. Sampun Pak, udah disebarkan semuanya. Matur suwun. Ya lumayan bi. Karo iki disambi maca nawala sing akeh banget no. Iya, alon-alon Mbak Elisa ya. Sugeng dalu Bu Cange, sugeng rawuh ing Surabaya. Keparenga kula nyuwun gending sarung jagung katuraken sangganing para rawuh mugi tansah jinangkung bagya mulya. Mekaten matur nuwun saking Rama Agus. Oh iya. Sarung jagung saking Mas Okta lan Mas Paijo dan Ayah Didik kagem PWKS Jawa Timur lan PWKS Jabodetabek nyuwun langgam gelo utawi lewung. Oh iya. Saking rombongan pecinta wayang ya terutama Bu Cange salam kagem sobat ngebiar Indonesia lagu Kadung Tresno ingin nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Saking sobat ngebiar Taiwan nyuwun tembang Rengu Mbak Ika. Oh iya. Wah werna-werna ya mak nah iki nek semene iki lek arep rampung ya apa ya mungko didum karo goro-goro Den Yanto bersama Ika Ragil Ikatan Anak Rantau Gulung Kidul nyuwun lagu Sesideman Mbak Ika. Sesideman Mbak Ika. Ya, alon-alon Mak. Ya iki iso maca layange setengah jam dhewe. Nyuwun lagu Jan Lali Janjine kalian Jineman Kandhek saking kula Adi mahasiswa ITS matur suwun. Mugi-mugi ITS tansah manggih rahayu matur suwun. Sugeng dalu kula Bagong saking Semampir nyuwun gending setya tuhu matur sembah nuwun. Kula nyuwun fragmen ketoprak mendut Wiraguna Mbak Tatin kalian Mas Keswan. Wah, Keswan yo jenenge tekan kene. Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih Tersetyo Tuhu. Oh iya. Sinden Mbak Ayu Purwalestari matur suwun. Ki alon-alon no. Ya dibuka mboko siji mak ya. Ki Jineman Ular Kambang oleh Mbak Elisa Orkaro Salaso salam budaya supaya modar Ular Kambang jigo sura ya mbuh ya terus wis rampung ya diaturake mboko siji ya sapa dhisik mak iki no, anu anakku wedok sing cilik menika Lintang Kairo Mbak Lintang Kairo ya pendak-pendak awak dhewe sowan ning Jawa Timur Mbak. Ibu ini mesti ngebel, bapak ini mesti ngebel. Ya, mangke Mbak Lintang Kairo tumut. Monggo, aku nek karo casmene iki ajar nginden seneng. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Pas imut banget. Pinter bocah e pisan. Ya. Nggih, sopan Mbak Lintang Kairo. Kelas berapa Mbak Lintang Kairo? Kelas 5 SD, Kak. Kelas 5 SD. Oh iya, kok udah sanggulan itu di